Meja saking sangya para titah ingkang angling gumul dewas maning Gusti Pradewana Basuki ingkang lagya mangesti darmaning kabudayan Prahayu. Rontok-rontok semeblak tiga ngakoso peruntungan suwisih nganan sarta miring binarung cahya abang nelayi jil saking jagat wetan kawis tinggal bagas para hanrang jagat weh panggesangan pring sangya para titah gilar gemelaring pertapan Takondo ing pertapan Takondo kawis tinggal tetamburan ijo royo-royo bumiring marga ingkang manghayat minggah ing padepokan toya sendang tinalang-talang pring pancuran kinarya sesuci sarana manembah pring Gusti ingkang murdeng dumadi minggah ing pancragaan kepanlenggah tetungguling pandhita nenggih ingkang apeparep begawan Bisma
Yorsi Dewa Brata ya winastan kanggo Tanoyo. Senadyan Brahmana sepuh nanging wis kawentar Surasekti Mandraguna mumpune agal mbak wasis waskita ngesti dasar Brahmana ingkang wegit lan buntas ing tata ingring kaprajan pramila dhateng Mokalamunta sang resi jinunjung drajate prasasat Jawata sara Prabawa kaliyan sang Wikudebya. Mangkono sang Indita Begawan Bisma keparenggak wonten ing Pacrabakan nampi suwanipun para putra wayah. Ingkang lenggah munggring ayun nenggih Narendra Mandura Sri Baladewa ya Balarama Kakrasana Yorisang Jaladara. Dhateng kantun Swanira Narendra Agung ing negari Ngastina Sang Prabu Duryudana Yusuyudana Jaka Pikana Yorisang Kurupati. Dening kang keparenga ing wingking sang Wikudebya nenggih Pujangga Kraton Ngastina Brahmaning Pertapan Sokalima Hapaparat Resi Druna Yorisang Kumbayana. Dhateng kantun pasebaning Marangkanata Ngastina ing Plasa Jenar nenggih Repyanapati Harya Sengkuni. Dening Jawiander pasebaning para Saka Kurawa. Bawane para Kurawa dhateng manuk ing tata susila dhateng ngerti ing Udanegara. Pramila yekti gawe wirang gawe isin mesem ingkang saya lenggah wonten ing Pendhapa Pacrabakan. Langkung-langkung risang Drusasana ingkang guyu lakak-lakak hambeksa jingkrak-jingkrak lamun pinuju pesta Andrawina andhahar wujute dedhaharan kang gadya pakarmane mila nggenya antri dhisik dhewe.
kang kati Sutomo Gusti sasongko kasungan surya Prabanyo sumungsum aswa raras rumeng sari-sari samyo lanuk semeng sarira marmani rasa kanto ujwalani rasa mono marbuka Candra Kusuma Astumor sidang sekaring dawana langgeng kaya kejubrukan ukir sari kablakaran samudra madu diniri palungguhan iki pertapan Talkondo kerawan para narendra kepunjuling jagat pitataning para umat yekti anggonmu prakaka ning pertapan kene andadekake bagya mulya rasane punjang uluk Kaki Prabu Baladewa para gage diprayogake anggen mulenggah Kaki Prabu Waladala ya jagat ya dewa ya Bathara inggih Kanjeng Hyang Talkondo awit saking berkah pangestu paduka wilujeng kala ning sambika langgen kula sowan tansah sinampuran kabagyan lan ugi kanikmatan boten langkung sembah pangabekti padha pengaji-aji mawan tuan kunjuk ana sandhap padha paduka Kanjeng Hyang Talkondo iya putu Baladewa ndak tampa gawe bombong ing rasa
ora liwat pangestu nipun yang wae mara gage ditampani Jaladara. Kawula inggih yang kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Ora keri putu Prabu Ngastina Anggir Duryudana padha winantu Basuki Anggena Prapta Suyudana. Kawula inggih Kanjeng Hyang Kamandha awit saking berkah pangestu paduka wilujeng niskala ngiring sampika lan nggih kula sowan mboten langkung sembah pangabekti ingkang wayah kunjuk wonten sandhap padha paduka Kanjeng Hyang Kamandha. Ya putu ndak tampa gawe bombonging rasa pangestune wong tuwa mara gage ditampani. Kawula inggih Kanjeng Hyang kapundi tangan kula kalih kinalungaken wonten ing jangga kapetekaken wonten ing jaja rumeketing wardaya pawuragaking kayuwanan paring pangestu saking paduka Kanjeng Hyang Kamandha. Ora lali Pendhita Durna diprayogakne anggon mulungguh Kumbayana. Kaya wetes kaya gimbal manyar-manyar ngergatil butute pisan dengan mata yang dicuplak dadi mala. Kula inggih penemban. Pangraos boten kirang sekit kangge kula sowan wonten ngabiyantara paduka boten langkung sembah pangabekti kula ngawan turantua kunjuk wonten ngarsa paduka Sang Piku Debya. Ya Durna ndak tampa gawe bombong rasa. Ora keri Patih Harya Sengkuni diprayogakne anggon musuhan. Nggih penemban ngaturaken panuwun boten kirang sakeca anggen kula ngabiyantara sembah pangabekti kula mawan tuwantu kunjuk penemban. Ya Sengkuni ndak tampa gawe bombong rasa. Ora keri putu-putuku para sata Kurawa sing padha aglar ning jaba dipandhegani kelawan Sidursasana. Dasare gawe mareme wong sing nyuguh, gawe mareme Bisma bareng tak paringi pasugatan nyatane rahake kaya ngono ndak sawang mau Dursasana sing disiki ning kocapku bareng palungguhan iku kudu makarya utawa nyambut gawe kowe amping-amping saka pamrih kok kene kan ora ketok anggenmu turu. Borenge lagi ya. Kembangan bukti londo Kanjeng Hyang Kamandha. Yo omongane wong kakean liwat wedhus iki wae kaya ngono. Boleh ngomong apa sane iki Durna Gati lar singkatan. Ya, bukti kula ugi kunjuk paduka Kanjeng Hyang Kamandha. Iya Durna Gati lan Kurawa kabeh wae ndak tampa. Mengko dhisik ndak sawang katok semengko pengamak Bajra Sigra kang mawa gita mokal lamun ora ngimbul wigati kaki Prabu Baladewa kaki Prabu Duryudana sapa lamun panggemu prapta ning Tankanda mung tilik kangwanane Resi Bisma ewadene yen pancen ana wigati ngendhakaken kok babar para gage matur ingkang kanthi tetela. Nuwun sewu Kanjeng Hyang. Menapa karnanipun kula andheraken Koko Prabu Mandura anganti ngaten Paman Patih Harya Sengkuni Bapa Durna sumrambahipun para kadang saka Kurawa sowan wonten ing Tankanda kejawi netepi dharmanipun putra wayah ingkang kedang ngabekti dhumateng Kyai Sepuh mongko kalipun menika wonten bab ingkang andadosaken peteng ribet tumraping manah kula. Boten sanes kejawi magepokan kaliyan kelampaning kababar wonten ing negari Mandaraka. Kelampaning kababar wonten ing Mandaraka. Wiwit saking icalipun pusaka Kyai Udan-Mas kagunganipun Kanjeng Rama Prabu Saryapati ingkang andadosaken pepes lan ugi pupus penggalihipun Kanjeng Rama Saryapati satemah dados rana panjenenganipun ripalungguhan samaki Nandhagra. Lah, pramila saking menika Kanjeng Hyang salebetipun para wayah menika jibeg-bekat dipantok wonten ing tekad sinten malih badhe kula sambat sebuti magepokan kaliyan
lampahan ingkang kababar wonten ing Mandaraka icanipun pusaka Tilamsari nenggih Kyai Damas miwah gerahipun Kanjeng Rama Mandaraka. Tartantu badhe kula suwunaken dawuh saking Paduka Kanjeng Hyang Tapondo kula pitados nadyan namung seklimah dawuh Paduka yektos dados trompong padang tumrap pepeteng ingkang ngliputi wonten ing Mandaraka. Pramila saking menika ya monggo kula paring dawuh ingkang wayah badhe mirengaken ingkang kanthi tetela. Panjenengan ingkang puspita asliring samiron ombre sakar kadung ngaskan dan mawet raras renaning griya sagung tumuwuh datar pisan penenyang orang Dugawana lan orang Ngedewa lamun tori palungguhan iki negara Mandaraka nembe kalimput dening pepeteng merga ilangi pusaka Kyai Damas lan gerahe anak Prabu Salyapati. Ngene yo nggih. Kaki Prabu Baladewa apa dene Duryudana ngertenono wong ingkang ginanjar gerah kuwi durung karuwan yen nampa bebenduning pangeran. Wong ingkang nandhang lara kuwi durung karuwan lamun to nampa siku dendaning pangeran. Bisa uga kanthi nandhang sakit mau mujudake pepenget saka Gusti supaya menungso gelem mawas diri, ngati-ati lan gelem dandani pakarti kanthi tata cara urip sing luwih becik lan urip sing luwih resik. Lara lan waras kuwi dudu ukuran dawa cendhaki umur. Ndak baleni dawuhipun Hyang lara lan waras kuwi dudu ukuran dawa cendhaki umur. Nanging reksa lan jaga awak supaya tetep waras kuwi mujudake kasetyan lan rasa syukure manungsa marang kanugrahan peparinge Gusti ingkang awujud jiwa lan raga. Lan maneh inggih manungsa kuwi dening pangeran pinaringan piranti ingkang awujud jiwa lan raga. Awujud jiwa lan raga ingkang loro-lorone mau nentokake marang lara lan warase awak. Merga wong lara kuwi yektine disebabake saka piye carane urip lan piye carane mikir. Carane urip kuwi bab pakulinan, carane mangan kuwi kepiye, sing dipangan kuwi apa, carane sare kuwi kepiye, anggone olahraga kuwi kepiye.
Ewadene bab carane mikir kuwi ana sing digawe kenceng uga ana sing digawe kendho. Yen perkara apa wae banjur dipikir kanthi kendho kanthi rasa ingkang sumeleh mesti andayane tentreming ati beninging rasa longgare napas lan uga kendhone otot lan saraf. Nanging kosok baline yen carane mikir digawe kenceng atine digawe giduk rasane dadi kisruh napase ora tumata sarape dadi kenceng kuwi mesti dadi sumber-sumbere lara. Mula titenono ya titenono wong sing awake santosa kuwi awake ingkang seger warasan kuwi mesti wong-wong sing gelem gatekake sarirane linambaran rasa sabar lan nrimo. Titenono wong ki yen atine sabar lan nrimo bakal pinaringan panjang yuswa lan uga rasane digawe tentrem. Mekaten Kanjeng Hyang Tawondo. Iya, pancen kaya mengkono Duryudana. Lah, ripalungguhan iki nyibarate wong ki rembukan utawa wong sarasian utawa wong gawe omah. Pone yang mung mondasi wae, dasari wae. Mergo jeneng sira kabeh iki dudu ratu saudon saurupan nanging pepetingane para atu ing nyatane pasis mas kita ing SD. Malah ribet palungguhan iki lelakone Mandara payu dirembuh bebarengan kok lelakone ramamu Salyapati dadi kaya mengkono kuwi sebabe apa banjur carane ngrampungke iki kepiye. Aku tak nyuwun wawasane Kaki Prabu Baladewa Kaki Prabu Duryudana klebu Pendhita Dana kudu paring dawuh lir tandure wong kang ijo sedaya ingkang sowan menika ngudal gagasan urun pamanggih pramila saking menika Baladewa boten ketang klungsuk-klungsuk letak nderek udung magepokan retu ingkang nimbrung wonten ing Mandaraka magepokan kaliyan icalipun pusaka Mandaraka nenggih Kyai Udan Mas lan ugi gerahipun Rama Prabu Salyapati. Nuwun sewu. Menawi saking pamanggih kula kawontenan ing Mandaraka menika mujudaken pepenget utawi pepeling saking Gusti ingkang nyipta jagat nyemutaken dumateng sedaya para warga ing Mandaraka. Menapa sebabipun kula matur kados mekaten karana menawi kula tingali lan kula teliti kanthi permati
Tiyang Mandaraka menika sampun kebablasen, sampun kesangeten anggenipun angaji-aji, amundi-mundi, bekti dumateng wujudipun pusaka keris dapur Tilang Sari ingkang pamoripun menika udan mas. Kebangetan le mundi-mundi, kebangetan le ngaji-aji. Aja Mandaraka ana keris udan mas, mesti negara iki ora bakal tentrem. Aja negara Mandaraka duwe keris udan mas, ora bakal Prabu Salya bisa dadi ratu ingkang digdaya. Aja duwe udan mas, ora bakal para kawula ngrasakake mulya wibawa, uripe sarwa kepenak. Lah tembung aja ngoten niku tandha lamun to sampun ngiwakaken panembah kaliyan Gusti satemah bekti utawi sungkem ngajeni kaliyan bangsanipun pusaka satemah saya jlewat anggenipun bekti kaliyan pangeran. Mongko dosa-dosane manungsa nuwun sewu ya. Dosa-dosane manungsa menika menawi ngantos nyingkur kaliyan panembah tumraping Gusti ingkang nyipta jagat lajeng nyembah bangsane pusaka kayu watu manungsa demit lan sapiturutipun. Aja aku duwe akeh iki, ora kelakon aku dadi wong sugih. Aja aku duwe keris iki, ora kelakon aku dadi wong sing brewu. Wonten tembung aja ngoten niku. Niku tegese wis nyingkur kaliyan panembah. Lah icalipun keris udan mas menika mujudaken pepengin saking Gusti supaya manungsa Mandaraka aja banget anggene ngaji-aji kali pusaka. Pusaka menika pancen saenipun kedah dipun ajeni ning aja kebangetan. Merga menapa? Pusaka menika yasanipun para luhur, para pinisepuh ingkang ing bab kabudayan endahipun pancen kados mekaten. Ning menika namung yasane manungsa. Sing sedaya kala wau banger bacen butek bening mulya rekasane tiyang niku boten wonten tangane pusaka ning sedaya kaasta dening Gusti ingkang nyipta jagat. Ngoten niku. Sok-sok nggih kula mandura niku kathah. Tiyang dodolan kula buka warung niku mesti duwe cekelan iki, Kathah. Mboten namung niku, sing jenenge yoga, sinden, saya meneh dalang. Cekelane niku pirang-pirang. Cekelane pirang-pirang, yen pas rame ngoten kita gleleng. Yen Pak Poso mboten tanggapan cekelan kula wau didol sitok-sitok. Lho, kados pundi langsung katen. Lah. Wong dodol nganti dodol niku pinten kok dene yo kabeh golek pelarisan. Golek wujudipun pesugihan. Malah golek donga-donga. Nggih pancen kala mangsa ampun dayane. Mergo kula sampun buktekaken. Mandura niku wonten tiyang dodol. Anggere dodol menika laris. Kula takoni, "Yu, kok iso laris kaya ngono lemu?" Keprihatin iki piye lemu poso ki piye? Rapalmu ya apa? Tiyang kula wau nggih matur kaliyan kula, menapa sebabipun kula kok laris? Mergo kula nglampahi poso 7 Senin, 7 Kemis. Bar niku kula ngedhep dagangan. Gedruk bumi ping 3 maca Fatihah, bar niku maca rapal Jawa. Semar dasar gareng eneng Petruk celuk-celuk Bagong sing jagongi, Sri Kandi sing dodoli, Janaka sing mukoni, laris-laris awit saking kersane Gusti. Ning laris saestu mergo napa? Kulake 100 ngedole 50. Ya pancen laris ning jlebut tiyangipun. Ngaten. Dados menika mujudaken pepiling saking Gusti tumrapipun tiyang Mandaraka supaya aja bacut, aja kliwat, aja kebablasen anggenipun mundi-mundi kaliyan pusaka. Kula kinten atur kula namung kajengaken kata kalepatan nyuwun pangapunten wangsul adicara kula aturaken dhumateng paduka Hyang Takondo nuwun. Nggih. Sabanjure durung marem lamun to aku durung krungu rembuke nata agung Ngastina anak Prabu Duryudana. Wong-wonging driya mangung kanduan remang berlena tanpa kanen yen sampulusa mangku sengnya utama mangkono Sri Narendra wis nyelon hanggapo
Kuwus nyelon sanggara apa Alun Nun Sewu Panjenengan tapodo ingkang kula berteni Koko Prabu Mandura ingkang kula berteni Bapa Durna ingkang kula sungkemi Paman Patih Harisen Kuli ingkang kula tresnani lan ugi kabeh para sata Kurawa dipenaki anggen mulungguh Nah, aling-alingan cagak wis tau. Sasana bulan ae. Nun Sewu. Kalian kula badhe matur. Jumbo kalian pertuling manah kula. Nun Sewu. Menungso menika tipakipun padha lonjong ning kala mangsa atinipun boten golong. Wilangkung menawi kula benten pamanggih kalian Koko Prabu Mandura kula nyuwun agung samudra pangaksami. Saking Prabu Duryudana beda panemu ora dadi apa. Paton bedane panemu ora ngobak-obak marang katentreman inggih Kanjeng ya. Menawi saking pamanggih kula magepokan prahara ingkang nimbrung wonten ing Mandaraka. Icalipun keris Tilamsari Kyai Darmas kula ngertos kalian sejarah bilih Kyai Darmas menika pusaka kagunganipun Kanjeng Hyang Resi Bagaspati ingkang dipun paringaken dhumateng Rama Prabu Salya inggih Raden Narasoma nalika semanten lan pusaka kala wau kangge lantaran nyidani dhumateng Hyang Resi Bagaspati ngarep Lancet menika pusaka ingkang ngidap-ngidapi menika pusaka ingkang ampuh. Pramila boten aneh boten mungkal kathah tiyang manca negari ing sami mlirik dhumateng pusaka kala wau. Merga kepengin jajak negara Mandaraka kepengin golingake keprabone Rama Prabu Salyapati. Ora ana dalan sing kudu dinempuh kejaba nyidra wujudipun Kyai Darmas. Menawi Kyai Darmas menika sampun dipun cidra tartamtu negari Mandaraka badhe ringkih buktinipun Kanjeng Rama Salyapati nandhang gerah. Dados kula anggadhahi pamanggih bilih calipun Kyai Darmas menika pancen dipun colong kalian Durakaka dicolong kalian Duryudana menika mboten tinemu nalar. Pamanggihipun Kyai Duryudana mboten tinemu nalar. Nyuwun pangapunten. Mboten kok nilar tata kami babasan mboten. Ning menika mangke malah bebayani menawi ngantos kedrarung-drarung. Lumantar panaliten Nun Sewu sasampunipun ical Kyai Darmas ing gedhong pusaka kala wau mboten wonten tandha-tandha bata tinumpuk godhong layu tapak sukune menungsa lan ugi jebole lawang gedhong pusaka. Tegese mboten wonten ingkang mratelaken ingkang nyataken bilih wujudipun pusaka kala wau pancen cinidra dening Duratmaka. Menika pamanggih kula. Nuwun sewu. Kapaksa kula pun sengkuni ugi badhe nderek matur mboten kok kula murang tata dhumateng Anggir Baladewa mboten ning nuwun sewu maling jaman semanten menika pinter anggenipun ngapusi kalian para-para ingkang sami kecolongan kala wau. Mila mboten aneh mboten mokal mboten wonten tandha-tandha bata tinumpuk godhong layu tapak sikil lan jebole ori gedhong pusaka pancen maling sakniku sampun pinter-pinter saya meneh maling keris ora perlu teka ten gedhong pusaka saking katebian dipun serot kemawon sampun saged. Dadi saking katebian niku lajeng manekung kalian Gusti Semedi ngoten merem dipet lajeng nyerot wujudipun pusaka keris kala wau menika saged. Sami kalih sinten niku ya pinter nyerot.
ning isone yen kok cedhakan yen kok aduan mboten saged. Mila mboten kok nampa kula nyangkal kaliyan pamanggipun angger Baladewa ing mboten ning kula ngaturaken witing klapa sak lubunipun. Malih sakniki sampun pinter-pinter. Pandita karya wangke Dinto kompangat saping kawan kutu angin nanti inggone miwak kaliyeng angkong yen ndak rasake pirembugan iki saya anget panjenenganmu ki ratu sing gedhe budayane kudune ngerti karo tata krama ngerti karo uda negara mula carane ngajeni karo wong sing duwe panemu yen ora tak dumuk aja mudhal gagasan ndak iku malah saya kesruh saya warsuh lan saya letuh saiki genti kowe Pandhita Durna mungguhe Pandhita Durna magepan lelakon ing Mandaraka iki piye para gage kowe mudhal wawasan kok inggih penemban Begawan Bisma kalian kula matur sisih nembung samudra pangaksami nuwun sewu angger Baladewa angger Duryudana ingkang dhateng kula hormati Adipati Harya Sampurna sedaya para lenggah ing mapan wonten ing Takanda mriki nuwun sewu kula condong kula rumaja kaliyan pamanggipun anak Prabu Duryudana bilih Kyai Udan Mas menika pancen cinidra dening Duratmaka lan icalipun keris kala wau andadosaken gerahipun Prabu Salyapati pamanggih kula mekaten. Lah ing kedadipun rembag icalipun keris Udan Mas menika sakmenika mapanipun wonten pundi? Yen pancen cinidra dening Duratmaka malinge niku sinten? Lah monggo dipun padosi monggo dipun blecak. Menawi saking panggih kula saking wawasanipun Durna wonten satriya kembar kemanian ingkang semunipun edan kalian jabatan mendem kalian pelungguhan tiyang kembar kala wau menawi pengin dadi ratu wonten negari Ngamarta mboten kelakon upamane si Puntadewa mangke lereh ke Prabu mesti mundune dhateng Pancawala yen ora dhateng Pancawala dhateng adine Puntadewa pun Werkudara yen Werkudara mboten purun mesti bareng mandhapipun dados Janaka langka sagedipun dados ratu wonten negari Ngamarta. Nah ingkang dipun inceng menika nenggih negaranipun pakne gedhe nenggih pun Mandaraka kala wau lare kembar karo saged anggagapi yen pusaka Kyai Udan Mas kala dipun cidra tartamtu andadosaken penggalipun Prabu Salyapati saya awrat satemenan ndanggrah wong loro yen ora entuk tombon ing diparane tan ruwa badhe sikda yen Salyapati menika sikda tartamtu lare kembar kala wae badhe ngemudeni kratoni jumeneng Narendra wonten negari Mandaraka wong kembar kuwi sapa Durna satriya ing Samodjajak bumi Retawu nggih pun nakula kaliyan sedewa sing nyalon Kyai Udan Mas lho ya supaya yaktini pidoso pangmaring awengis metra koprak wontar anggir kicep nyomengolo sokro paupan raksak graneng kaya kembang ora awari yen asumesta merang seker sing mubal muruh metu dahanane malah jagat dewa apa jagat nangis tuwa
Lajeng kirang kaos sing manah kula sasanipun Bapadura paring dawuh bilih ingkang wani nyidra wujudipun Kyai Udan Mas lare kembar kemanikan nenggipun nakula lan Sadewa menika cara hitungan ganjil cara timbangan jumlah menika mboten tinemu ing akal mboten tinemu ing nalar menika kaya wara kula saged anggagapi menapa to sebabipun Bapadura paring dawuh kados mekaten karana Bapadura menika pendhita pujangga kraton Ngastina pendhitane para Kurawa sangka kula ngertos patake Kurawa rina wengi sing diarah mung pejahipun para Pandhawa menika mujudaken pambudidaya rekayasa sandiupaya sanggit rungsip ingkang dipun-tindakaken Kurawa kangge mrepeli kekiyatanipun para Pandhawa lantaran dakwa kembar kemanikan kula mboten saged nampi kayatan menika mboten tinemu nalar mboten kebayangkan kula menika mboten wonten ngucap ning ngucap sing ngangge waton ala tanpa rupa kula menika pendhita sing jenenge pendhita ki makane dipundi lan ditata dipundi pangandikane ditata resolah bawane yen munang-muni kudu mawa dasar mawa waton dasaripun menapa niku dakwa dhumateng nakula Sedewa awet pangsite dewa sinten dewa kayangan kabeh dewa ten kayangan mboten enten dewa ten komplek sebutke apa Bathara Guru ing Kahyangan Suralaya, Bathara Brahma ing Kahyangan Argadana, Bathara Indra ing Kahyangan Kaindran. Maksebataken Suralaya Sanghyang Bathara Guru sing paring dawuh kaliyan Durna, paring dawuh pripun? Paring dawuh dumateng kula bilih ingkang paningi nyidra wujudipun keris Kyai Udan Mas boten wonten sanget kejawi namung nakula lan Sadewa. Saestu Bathara Guru paring dawuh mekaten saestu nggih. Yen pancen mekaten mun sewu. Sedaya katuran pinarak ingkang prayogi sampun ngantos jengkar saking papan daya-daya kula badhe nyuwun pamit. Anggenana Prabu Baladewa badhe ten pundi? Nyuwun pamit badhe munggah kayangan. Kayangan pundi? Suralaya. Yen ten kayangan lajeng napa? Badhe nyuwun prisa kaliyan Bathara Guru. Apa pancen Bathara Guru paring dawuh lamun to sing nyolong wujude Kyai Udan Mas menika nakula lan Sadewa. Yen pancen mekaten mangke kula piyambak ing badhe ngajar dumateng nakula Sedewa yen perlu nakula Sedewa badhe kula percaya. Ning menawi ngantos Bathara Guru paring dawuh bilih boten ngendika menapa-menapa kaliyan Bapadurna menapa Bapadurna wani nampani kaneksane Baladewa. Minjang menapa ndika anggenipun minggah kayangan dinten menika ugi. Kula tekan ing kayangan ora bakal ketemu karo Bathara Guru. Sebabe pripun? Mergo Bathara Guru dina iki nginep ning guyangan. Ora bakal ketemu karo Bathara Guru. Ora bakal kapan ketemu karo Dewa Suralaya. Badhe dados grojokan perkara sepele bakal dadi gawe wong guyon dadi tangisan. Menapa sebabipun kula matur kados mekaten amargi dawuh pangandikanipun Bapadurna menika mboten mawa waton, mboten mawa dasar. Mila sumpah manah kula sinten kemawon ingkang badhe murang tata dumateng adi kula kembar kemanikan mangke musuhe Baladewa. Lan kula anggep bilih sarasean menika mboten sah. Sarasean menika mboten kangge. Mulai pancen sarasean menika resmi lan adil kedahipun ingkang dipun undang wonten mriki mboten namung para Kurawa, nek lebet para Pandhawa ugi dipun ulemi. Adi kula Ndrawati Yayi Bathara Kresna ugi dipun undangi. Ing menapa kok sing diundang wong Kurawa tok? Adipati apa kakang dunya? Apa Ratu Ndrawati anggerana Prabu Kresna ora diaturi rawuh sarasean ana ing Takondo? Ya wis tak undangi, wis tak ulemi ning panjenengane tek ora ana kabar. Lah niku wis diundangi kaliyan Patih Hanusan Guni. Nggih niku gandeng wong kondang, wong sugih, ratu pisan duwe derajat pangkat. Nalika ruwin menika anggenipun nyalonaken medya sowan ana ing masyarakat sowan ing ndi-ndi. Nek bare takon dadi ratu tenan, ora gelem srawuh kaliyan para kawula. Niku eleke Ratu Ndrawati ngoten niku.
ora gelem kumpul kaliyan para kawula menika. Nyakanipun sampun dipun undangi wis ngene wae saiki. Yen wong bengerengan bantah dredak munggah kanca bakal ora bakal ana rampungi. Adate wong pirembugan ki lamun ora bisa nemokake titik temu gunakake swara akeh. Saiki aku tak nyuwun prisa marang kabeh sing kepareng lenggah. Yen Nakula lan Sediwa didakwa nyidra anane Kyai Udamas kira-kira kabeh sing lungguh kene sarujuk apa sarujuk? Sarujuk. Nakula Sediwa malih, Sediwa malih. Nakula Sediwa menika saya lucu tur sanget. Yen nganggo tembunge mentare ngangge fotring, ngangge swara akeh, mesti kemawon sedaya nyengkuyung dumateng Bapa Durna. Sebab napa? Sing teka teng mriki Kurawa tok. Mar diapusi lho uripun. Nek brengok ngoten niku menter, mergo kabeh do demo dipandhegani kali Pak Ribut. Kabeh sarujuk Nakula Sediwa malih, kae malih mesti Kurawa tok. Kurawa nggenipun kali kala Pandhawa menika musuh. Mila sarasian kula menika mboten langkung sabil gedes. Kula mboten sarujuk sinten kemawon ing badhe kurang tata kaliyan kembar kemanikan mengko urusane karo Ratu Mandura. Sarasian besar. Kuning angin ora grane ngargo Guru Purnita kiri Nuwun sewu Kanjeng Hyang Tapon gandeng sampun wijang gamblang cetha pratela bilih ingkang wani nyidra wujudipun pusaka Udamas mboten wonten sanes kejawi namung satriya kembar kemanikan Nakula lan Sediwa. Kula badhe mrentahaken para sata Kurawa supados ningkes bondo tanganipun Nakula Sediwa badhe kula paringi paukuman. Yen Kurawa sing makarti ibarate gaman iki mengko kelandhepen Duryudana, aja Kurawa sing tumandang. Ning sing ngadili Nakula Sediwa ya dulure dhewe wae. Apike lelakon iki dipasrahake marang si Arjuna. Mula prayogane Janaka diundang men teka ning Talkanda kene sarana diputer giling utawa matek aji pameling. Durna pancen dawuh. Janaka ki lak muridmu. Nggih menika murid kula kinasih. Gandeng kowe pendhita pengpengan para gage kowe mateka aji pameling si Janaka tekakno ning Talkanda kene. Yen pangapunten menawi kula kedah matek aji pameling mboten saged penemban. Ping ora iso sebabe apa. Ngapunten kula dereng ramas penemban, dereng ramas. Kula dereng suci nika. Mboten badhe mandi menawi nyuwun wonten asalipun Gusti. Pasrah bangkuan kemawon dumateng Paduka penemban Begawan Bisma ngoten. Pendhita kaya ngono. Nggih ngapunten. Bojo kula menika dijak leren sawengi mboten purun. Jaran kae. Jaran dasmu ora. Ya wis ora sak geger karo sengkune muni geger. Tuwa-tuwa iki kaya ngono. Wis lungguh pang prayoga sing bakal nyeluk sembahanan Wijaya. Ing pacragaan Talkanda mening kecipta melengkang Pancadriya nenggih Sang Resi Dewa Brata
nyambung raos marang Gusti ingkang maha kuwaos amatek aji pameling kaya pametek Karnalira satriya panengah Pandhawa ing Madukara Raden Arjuna saged yaring kilat wis praptos lan ana ngantaraning kang nyang kapondha nenggih Sang Pramadhi. Benjeng layakane ngrat
Kanjenengan tawon kula ingkang sowan sembah pangabektinipun ingkang wayah madukara mawan tuwan kunjung sahandhap padha paduka kanjenengan. Ya nggih putuku Arjuna ndak tampa gawe bangga ing rasa ora liwat pangestunipun Eyang Maragati Tampanama. Kawula inggih brawala manggih kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Bapak Guru Durna sungkem pangabekti kula kunjung Bapak Guru Durna. Wetes anak lanang murid sing dak tresnane jan apa ndak tampa gawe bondong rasa. Ora liwat pangestu Maragati Tampanana. Iki mau lagi apa repot apa sing ngundang kowe iki aku lumantar aji pameling ora liya kejaba gurumu iki mau Resi Durna. Wong kok senengane nyaku kaya saya ngrene bocah apik, bocah becik kuwi muridku. Nek bocah pinter nyindir kuwi anakku. Nuwun lho, kakang penita Durna. Arjuna wonten dawuhan. Ora perlu kedawa-dawa kang rimumpaka, wose wigati apa ta sebabe jeneng sira ndak tingali. Pripalungguhan iki Mandaraka nembe prihatin merga Prabu Salyapati ingkang nandhang gerah disebabake ya kuwi ilange pusaka kraton Kyai Udamas. Lumantar pirembugan ing Talkanda iki satemah nggatukake panemu njumbuhake rembug lamun kok ilange Kyai Udamas ki pancen cinidra dening Duratmaka lan sing dadi maling ya trah saka Mandaraka sing semune durung pun antuk kalungguhan becik ana ngamarta apa dene ana ing Mandaraka. Ora ana liya sing wani murang tata nyolong Udamas adimu kembar kemanikan ya kuwi Nakula lawan Sadiwa Janaka. Sagyat pisang kapirangu Sinangka kinempit-kempit dosa ngrenaning bawana ya setukang walangati aduh kanjenengan tadi sinambring gelap jantung kula sasampunipun kula mangertos bilih abdi kula sawut jajar bumi retaru anggadhahi patrap ingkang urang tata kados mekaten mula kang mangkono kowe ndak tingali yen sing ngadili para sata Kurawa ibarate gaman kelandhepen kaya luwih prayoga lamun to sing ngadili iki keluargane dhewe. Mula magepokan kelawan lelakon iki sapa sing ngrangket kelawan kembar ya mung si Arjuna pribadi. Magita-gita kowe mangkata supaya perkara iki enggal rampung adimu kembar enggal antuk pengadilan.
Lurung sewu Kanjeng Hyang Pawondo kalilan kula cumadung dawuh samangke para sata Kurawa kedah kados pundi. Duryudana aja wedi kangelan. Para sata Kurawa kudu siaga ing diri sawetara ing gati. Nadyan lelakon iki ndak pasrahke marang Arjuna nanging lamun ana muganing lelakon ana bobol borote ana ketleyek ing pekiwuh ndak kundhut kanthi banget para sata Kurawa aja mungkin ndelan iwala. Puniki boten langkung sentika ngestelaken dawuh. Kaya wis ora ana kang ngrimumpaka sing gedhe pangapuramu kepeksa Ripalungguhan iki pun eyang bakal manjing sanggar pamujan meminta marang sih nugrahane Hyang Agung supaya anjangkung marang kabeh para sata Kurawa supaya negaramu Ngastina tetep kuncara anjayen dawana.
arep ngaturake mije cengkok ketoprak utawa mije cengkok duplak. Kancane pirang-pirang aja biayai dhewe. Aku ngomor mangkane kok nduk men dibacotake karo Mbak Lia Sundari. Ngaturake sing klasik luwih dhisik. Mergo anane kreasi iki diwiwiti saka klasik. Anane modern kuwi diwiwiti saka kuno. Mula anane kemajuan apa wae aja nganti ninggal tradisi. Wong yen ninggal marang tradisi lali sumber bakal ketiwasan. Ngono ya. Monggo Mbak Lia Sundari kula aturi nglajengaken. Sundari suarane bening ringik-ringik ya Mak. Tur kuwi merantasi gawe anggere sinden sing nom-nom nolak ngono iki sing ngrampungi ya mesti Mbak Lia. Iya, kuwi pancen multi talenta, apa-apa apik, apa-apa bisa. Tur ya kuwi sinden siji-sijine Madangkara sing digodhog ra iso empuk. Iya, diplites prauto yang bendeles kok. Iya. Mula piyayine ya kaya ngono kuwi. Piyayine lemu. Wetenge gedhe mergo tandul swara. Ngono. Monggo Mbak Li. Sing luwih dhisik nggo ngurmati karo para pinisepuh. Engko terus saya anget, saya panas ngaturake lelagon kagem para nom-noman lan generasi saiki. Iya, bener kepara nyata. Monggo dipun telasaken Mbak Lia.
Muga-muga kabeh para warga masyarakat Kedungombo tansah diparingi berkah lan barokah. Tuku bata didelek sanding sumur. Muga-muga kabeh wong Kedungombo diparingi sehat lan panjang umur. Tuku bata karo cengkeh muga-muga wong Kedungombo rezekine akeh. Tuku bata panas-panas muga-muga wong Kedungombo tansah diparingi lunas. Apane utange? Sing cetha apa kok lunas. Iya. Tuku bata ning Karangjati, penonton Kedungombo adalah penonton wayang yang sejati. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Luar biasa ya, Mas. Alhamdulillah kiai kene isih tresna karo awake dhewe kaya taun-taun sing wis kepungkur sowan mrene to. Iya, ana ing Balai Desa Kedungombo, Kecamatan Tanjunganom Nganjuk. Yen tak buka sejarahku, bukuku dokumen wiwit taun 2011 nganti 2002 iki awake dhewe sowan mrene dipercaya karo kabeh para sesepuh adi sepuh, para kiai alim ulama lan ugi bapak kepala desa panitia lan perangkatipun anggenipun nderekaken sedaya para warga masyarakat Dumombo anggenipun munjukaken rasa syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang nyipta jagat lumantar adicara bersih desa. Iya, ora owah ora gingsir wiwit taun semono nganti sakyahene parandene Kyai Kedungombo tresna karo kabudayane kaya mengkene ya, Mas. Pancen kaya mengkono. Mula aku kelawan kowe wajib ngaturake panuwun babil khusus dumateng Bapak Kepala Desa.